api-api amal kuwi, amal yang perlu untuk kita jaga, untuk kita pertahankan itu adalah sholat nang masjid kanthi jamaah. Tapi fa in ta'adzarat fihi fa fi baitik. Nek pancen awakmu ki super lumo, super males, ya wis pokoknya aja sampai sholat dhewe. Nek iso ning omahmu tetep kowe ngadane jamaah. La siyama ma'a ahlik, nek iso sing mok jamaah kuwi bojomu, anak-anakmu. Tahsilan li sawabiha lahum wa tamrinan lahum. Tujuannya apa? Supaya pahala jamaah juga didapatkan oleh keluarga kita, sekaligus itu melatih mereka untuk melakukan atau untuk menjaga sholat fil jamaah. Paham Pak? Wa fi kitab az-zawajir, lan iku den tutur ing dalam kitab az-zawajir, yakni kitab az-zawajir an iktirafil kaba'ir li syekhina ketuwi guru ingsun khatimatil muhaqqiqin kang dadi pungkasane ulama kang padha nyatakake kabeh Ahmad bin Hajaril Haytami, nyatane al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar al-Haytami al-Ansari radhiyallahu taala anhu, qala ba'duhum utawi dawuh qala ba'duhum, qala ngendika sapa ba'duhum setengah ulama, waradatu wahid fil hadis ing dalam hadis apa anaman satanane wong hafadha kang bangetake njogo, artinya benar-benar dia ini memperhatikan betul ala sholati ing atase salat, ala sholati ing atase salat, khususnya fil jamaah ya Pak, khususnya fil jamaah. Agramahu mongko mulyaake ing man sapa Allah bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira pakarti, bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira pakarti. Agramahu mongko mulyaake ing man sapa Allah bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira pakarti. Siapapun di antara kita yang benar-benar perhatian akan salat kita, maka akan mendapatkan beberapa keistimewaan. Sing pertama apa? Yurfa'u bakal den ilangi anhu saking man apa dhaikul aisy utawa dhikul aisy, rupeke panguripan. Apa dhikul aisy utawa dhaikul aisy, hakate kena ngono. Rupeke panguripan. Maka akan ada keberkahan dalam usaha kita, dalam ikhtiar kita, dalam kehidupan kita. Ada keberkahan di sana. Bisa jadi akan dimudahkan hal-hal yang berkaitan dengan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku barokahe wong sing jaga salate, paham ora? Sing kedua ila wa adzabul qabri lan siksa kubur. Dipastikan kita aman Sulaiman di dalam kubur. Wa yu'adihi lan bakal maringi ing man sapa Allah kitabahu ing catatan, ing buku catatan amal iman, kitabahu ing buku catatan amal iman biyaminihi kelawan tangan iman. Ya, nah ini wis top-topan iki. Luar biasa ini ketika kemudian ini momentum mukminun, orang-orang beriman pamer, melete. Ini fase di mana kita pamer, Pak. Cokokan ini nek wis awakmu sesuk entuk rapotmu. Rapot ya istilahnya, kitab ini maksudnya rapot maksudnya. Kok mau candak gawe tangan tengen, wah ya wis iki wayade mlete ya kuwi setelah mlete sing semu itu. Iki mlete sejati ning ngono kuwi. Mangane kan cokokane piye kae? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminih fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Langsung kowe mesti mencolot, langsung bengok-bengok. Lah watanan dalam kitab kuwi lho, dalan melas-melas kabeh cacahe. Iki ha iqra'u kitabiyah. Tolong baca ini kitab ini. Iya, rapat udelon. Mergo akhir-akhir iki enek wong konangan rapote malah teratapan, paham lho. Tapi iki awakmu, Pak. Awakmu nek sesuk
Wis biar guyu ora paham koah ora ya. Lah. Konangan rapote lek sing iki, ini memang langsung diumumkan. Ha umukra'u kitabiyah. Baca apa yang saya lakukan ini. Baru kayak salat tok. Paham Pak? Fa amman utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umukra'u kitabiyah. Ini Pak. Urusin. Enggak dulu kan ngomong di jamaah. Kenapa saya ngomongkan pentingnya jamaah? Sama nek iso iku muhafadzatil jamaah, paham ora? Artinya sangat ikhtiar supaya sampean kuwi jamaah. Bose, mari kita terangno. Siji ngono aku ya pamer mbek awakmu. Aku ya arep cetok awakmu tok sing asline awakmu gak pate paham, aku ya matlaah ngono paham ora wae. Mesti asline awakmu ya kowah tapi aku tetep matlaah. Ada. Wayamulan bakal lewat sapa man ala sirati ing atase wa kal barki halingum pamani kilat. Dan ketika kita besok jalan di atas neraka untuk menuju surga, kita akan sangat cepat melewati itu semua dan langsung segera masuk. Wa yadkhululan manjing sapa man al jannata ing dalem swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Oh nggih, aku mau ngomong. Mergo Mbah Ihsan iku ndak jamaah, paham enggak? Nek iso ning masjid, nek gak iso minimal kambek keluargane. Mergo Abu Bakar Sato iku ndawuhne, afdhalul amal iku menurut beliau adalah sholatul jamaah fil masjid. Tapi fa in ta'adzarat, api-api amal kuwi, amal yang perlu untuk kita jaga, untuk kita pertahankan itu adalah sholat nang masjid kanthi jamaah. Tapi fa in ta'adzarat fihi fa fi baitik. Nek pancen awakmu ki super lumo. Kowe paham lumo kok gak? Super males. Ya wis, pokoke aja sampe salat dhewe. Nek iso ning omahmu tetep kowe ngadane jamaah. La siyama ma'a ahlik. Nek iso sing mok jamaah kuwi bojomu, anak-anakmu. Tahsilan li sawabiha lahum wa tamrinan lahum. Tujuannya apa? Supaya pahala jamaah juga didapatkan oleh keluarga kita, sekaligus itu melatih mereka untuk melakukan atau untuk menjaga sholat fil jamaah. Paham Pak? Nah itu wes tak kulit dalil supaya awakmu kalau kata awakmu masjid panas awakmu. Beneran, aku dulu wajahmu mlebu masjid iki ya Allah. Anu iku sholat masjid itu imamnya sowi. Terus aku jamaah Pak Fat sowi gak cocok aku. Aku mau kudu kak lereni Pak Fat desan. Kok sowi kamu iki jamaah. Kaya gum biasa lho. Lah ya. Cara bocah nyupir lincah kan ya cepet ya. Iya, Pak Fat sowi jamaah ya Allah. Iya, cocok kayak gitu. Aku seneng Pak Fat. Mboten Pak Fat niki Pak Fat niki idolane Mbah Yai, Pak. Ramanane Mbah Yai tetes. Tabahukan. Kayak kula kecil kat SD ini mulang Pak Fat. Guru kula Pak Fat niku. Lha saya SD kecil. Ya, sampean pengen tulisannya saya mboten? Niki saya nih. Nah, sampean belajar nih. Belajar apa? Niki tulisannya mbiyen api mbiyen. Nah, ya tulisannya dokter itu. Enggak dari dokter. Sing iso maca ya dhewe. Alhamdulillah. Jangan pangestoni, mugi-mugi purun ngaos. Yes, pengajian sing gelem. Masalah iso gak iso iku nomor gak penting. Sementing gelem. Syukur-syukur demen. Lek wis demen mesti dikasih iso. Karena bang demen kok gak iso ya gak enak, Bang. Demen. Kayak ning ngomong demen Vespanan. Ya ngomong ya. Yo. Kayak ngono. Terus saya. Ayo tadi ya. Nanti aja kita lanjutkan dulu gitu Wes, iki nyapa jamaah itu penting. Dawuhe. Iki rungokno iki. Betapa pentingnya jamaah, Pak. Idza qamatil jamaah
Nadzarallahu ila qalbil imam. Jadi ketika jamaah itu dilakukan, sholat jamaah itu dilakoni bareng-bareng, maka ketika mulai takbir imam dan kemudian makmum menyusulnya, nadzarallahu ila qalbil imam. Langsung Allah Subhanahu wa taala ndelok atine imam. In kana fil khair radiya anhum. Ketika ternyata imam itu duwe ati sing apik, dia dadi imam punya niatan yang baik, kemudian dia sholatnya benar-benar baik, menjaganya dengan baik, wis to. Makmum sing koclo-koclo kaya awake dhewe nang mburi kuwi aman kabeh. Paham ba? Radiya anhum wa qabila salatahum. Salat kita langsung diterima barokah imame sing istimewa. Barokah imam sing apik, makmum sing rada kepeksa model awake dhewe iki langsung katut apik kabeh, katut ditampa kambek Allah Subhanahu wa taala. Tapi wa ilam yakun fihi khair nadhara ila qulubil makmumin. Ketika imam ternyata sobek. Yo imam kan yo ana-ana ngaku bagi kadang dadi imam. Imam kan ana-ana. Enek imam iku jamaah mergo dadi imam. Gak baleni gak paham kowe. Enek wong kuwi nyapa kok jamaah tertib mergo jek dadi mergo sekali dhek dilereni kadang-kadang terus gawe musala dhewe. Enek ora ngono kuwi. Lah tapi ternyata ngono iki gak masalah. Ternyata ngono iki gak masalah. Imam sobek model ini gak masalah. Tidak jadi apa itu. Mereka apa? Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian mulai metani makmum-makmum kuwi. Fa in kana fihi man fi qalbihi khairun, kok ada satu saja kemudian salatnya khusyuk, salatnya apik, salatnya tertib, benar-benar jadi makmum yang baik, radiya anhum wa qabila salatahum. Tetap semuanya akan dimaafkan, semuanya akan diterima sholatnya. Paham ya? Ya. Wa illam yakun fihi man fi qalbihi khair, kok ternyata sak masjid iki koclo kabeh. Misalnya lah ini, wa illam yakun fihi man fi qalbihi khairun. Coba bayangkan. Sak masjid kalau sing apik, makmume ya super kepaksa, mergo ndilalah kudu nguyuh terus dibungoki kancane salat ben Islam. Misalnya ya. Sak masjid itu ruwet kabeh, tidak masalah. Nadhara ila ijtimaihim fi shalah wa ila qiyamihim baina yadayhi. Allah taala kemudian masih mempertimbangkan iki cah-cah do kumpul nang kene mergo aku. Paham? Cah-cah do kumpul ning kene iki tetap merupakan satu simbol penghargaan terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Wis fayardhu anhum. Tetap Allah Ta'ala maafkan semuanya, wa yataqabbalu salatahum wa yaghfir lahum. Wis Allah Ta'ala lila disepuro kabeh, ditampa kabeh salate. Cukup mergo kowe kumpul ning masjid tok wis cukup. Paham ta? Kumpul tok. Makane menjadi penting itu semua. Wis. Makane golek masjid utawa golek nggon jamaah kowe iso iku sing rada akeh jamaah. Maka dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatu rajul ma'a rajul azka min salatihi wahdah. Apapun kowe duwe makmum sitok tok utawa kowe duwe imam sitok tok, berarti makmum mek kowe tok, iku tetep luwih apik tinimbang salat dhewe. Wa salatu rajul ma'a rajulaini azka min salatihi ma'a rajul. Dan ketika kamu salat jamaah wong telu, berarti imame sitok makmume loro, iku luwih apik daripada kowe salat makmume sitok utawa kowe dadi makmum dhewean. Wa magana akzar fahuwa ahab ilallahi azza wa jal. Semakin hitungan itu semakin banyak, maka potensi dimaafkan itu semakin besar. Cocok golek masjid sing paling muktabar. Ngono kira-kira ngono delok ae. Semua delok imame. Wah ketoke khusyuk ora, ketoke apik ora. Oke, masuk. Boleh ketoke gak enak langsung anggapan ya awakmu dhewe kuwi sing khusyuk. Wah iki ketoke. Tapi aja sampe ngene sesuk mlebu masjid. Oh nyapa sak jamaah anu. Aku yo pengen nyelametne kowe kabeh. Wah, aja ngono, Bro. Kowe aja ngono, biasa ae, paham ora? Kamu gak tau ning masjid terus ning masjid ya aku mami wis ngaji mbek Gus. Ternyata kanca-kanca kabeh butuh bantuanku. Supaya entuk ridho lan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, pada akhirnya salat-salatnya semuanya diterima. Jadi aku kudu teko. Lah lek ngono ya sing nyebabi salate kabeh tampa ya kowe ngono kuwi ya lek. Oh, aneh-aneh wae. Wis, hasil kuwi mau ya dieling-eling ya. Pokoke muga-muga barokah awakmu njaga salat, Allah taala njaga panguripanmu.
Muga-muga adik kabeh selamat ning kubur, ya ta? Muga-muga awake dhewe kabeh sesuk nek wis wayahe dikai rapot mek pangeran, dihisab mek pangeran, muga-muga catatan amal kita diserahkan dan kita terima dengan tangan kanan kita. Allahumma amin. Muga-muga awake dhewe diparingi gampang nglewati sirat al-mustaqim. Awake dhewe muga-muga iso mlebu surga kanthi gampang. Kak maknani kanthi gampang. Maksud Kanjeng Nabi dawuhe bi ghairi hisabin. Mergo wajah-wajah kabeh pancen wajibe dihisab. Paham ora? Lek awake dhewe kok ndonga adkhilnal jannah bi hisab ketoke kok rada piye ya kaya ora patek maca ngono bae. Kaya kebacet kowe, kok suwi-suwi kok kemajen kowe. Apa wis maca dadi wali kowe? Kuwi. Maka iki ngajine bab salat masalahe gawat iki. Bab salat iki pas maulidan. Engko maulidan ya? Diwaca ya. Sampeyan lek mboten kesel makin ndek maulid nggih. Titik ae. Aku delok wajahmu, aduh, suwi kowe. Kiamat kowe. Dawi Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Malam yafrah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yara farahan abadiyah." Siapapun di antara kita tidak bisa ikut bahagia sebab Kanjeng Nabi, bahagia dengan Kanjeng Nabi, bahagia mergo Kanjeng Nabi. Kamu tidak akan pernah merasakan apa yang dinamakan bahagia sejati. Aduh, urutan ya Allah. Sok yo pawe. Tenang, latihan maca cepet. Wong padha-padha gak pahami caca. Wa man utawi sapa wong iku tahawan nang gampang sapa man anis salati, kelawan salat. Duka nggih, kula mboten paham napa kok redaksine niku kok anis salat. Mestinya tahawanan niku bis salat, kelawan salat, ai bis salawat. Lagi-lagi Syekh Ihsan nyarai ai bis salawatil khamsi fil jamaah. Tetep ana tekanan fil jamaah. Aqabahu mongko natrapi iman sapa Allah bi khamsa asyrata kelawan 15 apane uqubatan tatrapane. Sittatun kudune ngono Pak. Utawi kang 6. Iku fid dunya ing dalem donya wa salasatun utawi kang telu iku indal mauti nalika mati wa salasatun utawi kang telu iku fi qabrihi ing dalem kuburane man mau lho man tahawana mau wa salasatun utawi kang telu iku indah rujihi nalika metu man minal qabri saking kubur. Pokok wong kok sembrono mbek salate maka dia siap-siap untuk mendapatkan beberapa hal yang sangat menyedihkan. Yang 6 itu terjadi di dunia. Fa ammal lawati anapun utawi pira-pira barang fid dunya kang ing dalem donya iku fal ula mongko utawi kang pertama iku tunzau yen to den jabut utawa den copot apa al barakatu keberkahan min umrihi saking umure man ai wa min kasbihi wa rizqihi. Maka kalau kita sembrono dengan sholat khususnya enggak ngawaki babakan jamaah maka dawuh Mbah Kanjeng Nabi ada potensi kita hidup kita ini tidak berkah. Nyambut gawe ini gak berkah, umur gak berkah, keluarga ini gak berkah, dan lain sebagainya. Rizki ini ora berkah, ora barokah. Paham? Itu yang pertama. Nah, udzubillah itu bahaya, paham ora? Sak piro akeh rezekine awake dhewe tapi nek ora barokah, iku bahaya, Pak. Iku bahaya. Apa maneh? Muga-muga keluargane ade dadi keluarga sing barokah. Wasdaniyatu te kang kaping pindho iku yumhaden lebur apa si masalihina tondone wong kang salih-salih min wajhihi saking wajah man. Wajahmu itu tidak menunjukkan wajah salihin, paham ora? Lah lek kuwi padha, lek kuwi wis kuwi gak kudu tarku shalah, wis to. Banyak kelakuan kita yang membuat si masalihin tidak ada dalam rai kita. Paham ora? Kowe ngerti si masalihin ora? Si masalihin kuwi kula niku duwe adik jenenge Wasimah Hurriyati. Jenenge Sema celukane. Masalahnya apa? Masalahnya dia lahir persis karnaval. Kok karnaval? Apa Pak jenenge? 17 Agustus sampai kok hari kemerdekaan kok karnaval. Kok ngundang dutan iki lho aku malah. Malah pikiranku malah tekan dindi ya. Kula niku gak ada adik jenenge Wasimah Hurriyati. Kali abah kula diparingi nami Wasimah Hurriyati sing maknane peringatan kemerdekaan mergo lahirnya persis 17 Sima
simas solihin itu terbaca Pak. Minimal dawuh Kanjeng Nabi, simas solihin itu adalah ketika wajah itu dipandang, maka membuat kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sak lapangan iki endi sing ngono kuwi? Kenek. Blas. Enek wis enek acarane sok wis gak ono. Makane bener dawuh Fudail bin Iyad, berapa banyak orang yang sudah wafat yang ketika kita sebut namanya saja membuat kita ingat Tuhan. Tapi berapa banyak teman kita yang masih hidup ketika kita ketemu lihat saja membuat kita terinspirasi untuk maksiat. Enek ora kuwi? Cetok tok simpangan tok wis padha pahami. Paham gak? Simpangan tok. Simpangane padha bedane ya. Sitok ngalor, sitok ngidul. Simpangan tok. Kowe wis langsung paham. Iki engko ning ndi wis paham. Ini kita mau ngapain wis padha paham ya. Wis padha pahami. Aman-aman, Bro. Wis ngono tok. Wah iki lah kuwi. Wis cukup ya. Yang kedua itu akan hilangnya simas solihin, tanda-tanda kesolehan dalam wajah kita. Yang ketiga, wasalisatu tekan kaping 3 iku kullu amalin utawi saben amal ya amaluhu kang lakoni sapa man ing kulli amal iku la ya juru orang ganjar ing man sapa Allah alihi ing atase kulli amal. Iku la ya juru orang ganjar ing man sapa Allah alihi ing atase kulli amal. Dan yang paling mengerikan adalah kebaikan-kebaikan yang lain itu tidak dihitung. Paham, Pak? Kebaikan-kebaikan yang lain yang mungkin kita lakukan, tapi kebetulan kita itu sembrono akan salat kita, maka kebaikan-kebaikan itu semuanya muspro di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngerti muspro, Pak? Muspro itu sia-sia, bener sia-sia. Wa rabi'atu tekang kaping 4 iku la yurfa'u ora den angkat lahu kronoman apa du'aun donga ila samai maring langit. Artinya apa? Yakni la yustajabu du'auhu. Donga iku gak patek mandi, paham ora? Donga gak patek mandi. Nyuwun-nyuwun iku gak patek diparingi karo Allah Subhanahu wa taala. Wal khamisatu utawi kang kaping 5 iku laisa ora ana iku lahu keduwe man apa haddun bagian fi du'a is-solihina ali gua kuwi fi du'a is-solihina ing dalem dongane wong kang solih-solih. Tulisanku salah iki, jelas salah. Fi du'a is-solihina ing dalem dongane wong kang solih-solih. Wasadisatu utawi kang kaping 6 iku duono mergo iki jumlahe 15. Makanya ada beberapa nuskhah itu ndak ada, harus tambahi. Wasadisatu utawi kang kaping 6 iku yahruju metu apa ruhuhu nyawane man bi ghairi imanin kelawan tanpa iman. Nauzubillah min dzalik. Nomor 5 apa mau nomor 5? Nomor 5 kita tidak punya hak untuk mendapatkan keistimewaan besok yaumal qiyamah. Dan yang pasti karena apa? Karena asadisah itu ternyata di kitab-kitab yang lain disebutkan yahruju ruhuhu bi ghairi iman. Nauzubillah min dzalik. Kalau kita sembrono dengan sholat kita, sebagaimana tadi saya sampaikan, potensi kita mati tidak membawa keimanan itu sangat terbuka. Hati-hati terkait masalah sholat. Iku ikope Allah Ta'ala, siksane Allah Ta'ala, ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi siapapun yang sembrono akan sholatnya nang dunyo. Saiki apa saiki? Wa ammalati anapun utawi tatarapan. Wa amallati anapun utawi tatarapan tusibuhu kang mekenani apa alati ing man indal mauti nalika mati iku fal ula mongko utawi kang pertama iku annahu sak tenane man iku yamutu bakal mati man dzalilan hali ino kamu akan mati dalam kondisi yang sangat mengenaskan. Bahkan Syekh Ihsan nambahi ay wa yushaddadu ngono lho. Ay wa yushaddadu naz'u ruhihi. Bahkan saya isan nambahi wong sing sembrono kambek salate iku sok nazake kangelan. Paham nazak berapa? Apa ya? Sakaratil maut, apa namanya? Toto-toto mati lah, paham berapa? Arep modern ku angel ngono lho. Ngono lho aku bingung bahasane wong nek sembrono kambek salate naudzubillah nalika mati dia akan sangat kelihatan kesakitan. Nah iku dawuh Syekh Ihsan tambahane Syekh Ihsan. Makanya terus itu ya munasib lagi kabeh dawuh Kanjeng Nabi. Mergo bahasane kan
ya mutu zalila, dia akan mati dalam kondisi hina. Paham ora? Lah kuwi lek matine kangelan model ngono kuwi, iku lek ngrasani pirang minggu kuwi. Lho, ino apa ora? Ino apa ora? Iya pas jenazah diberangkat nih, saya mboten sae, tapi yo ning warung kopi lah yo ternyata lah yo Pak Kae kok padahal kaji lho yo. Ya hitungan dhewe sing ngrasani gak tau kaji ya. Tatak ngrasani padahal sing dirasani wis tau kaji, matine jek iso kaya ngono, paham ora? Lho, iya ora? Hitungannya begitu no. Artinya ojo terus piye no. Jangan kemudian kita merasa bahwa kita pasti selamat, belum tentu juga. Wasaniatu te kang kaping pindho iku ya mutu bakal mati sapa man jai'an halil luwe. Dia akan merasakan lapar yang luar biasa ketika meninggal. Wasalisatu te kang kaping telu iku ya mutu bakal mati man adsyana. Iku alife gua adsyana. Nune kok ngene aku enak alife ya. Adsyana hale ketelak. Ketelak iku banget ngelake. Jadi dia akan sangat merasa haus, sangat merasa lapar, tapi wis gak iso apa-apa. Mangane kelaran luar biasa. Walau sukia lan lamun den paringi inuman sapa eman biharad dunia kelawan banyu sak kebake pira-pira segaraning donya. Marawiyah waune tok diharokati marawiyah. Rawiya yarwa. Iku maknane seger. Mongko ora bisa seger sapa eman. Artinya dia tidak pernah merasa cukup. Masya diombeni banyu sak pira akeh. Maksudnya ngono lho. Dikasih minum seberapa banyak dia tidak akan pernah merasa cukup. Tetap ngrasa ketelak luar biasa. Beda kan mbek rawa yarwi. Nek rawa yarwi masya tulisannya padha, tapi maknane kuwi ngriwayatake, menceritakan. Ya ning ngono kuwi. Mangane mambengi kula niku golek pecel kalih Nayef niku. Golek pecel. Nayef. Lah Nayef tak takoki jam 2 apa jam 3 tak takoki. Yef, ngantuk Yef? Nggih. Jawabane ngono, tegas ngono. Nggih. Padahal abah badhe pados pecel. Oh, oke, monggo. Dhek lek kena pecel langsung, oke, monggo, ayo. Langsung ngatur. Mana kacamata saya? Semangat ya saya golek pecel. Padahal mau sambat ngantuk jam 2. Lah kok moro-moro golek pecel. Ya golek pecel. Lah pas ning dalan kula sanjangi. Awakmu kudu sampai Malakah, Yef. Setiap kalimah itu kudu malakah. Jadi iki fi'il, iki isim. Fi'il mergo apa, isim mergo apa, tandane apa. I'rab kamu kudu ngerti. Dan yang berikutnya kowe kudu paham tenan shorof. Mergo shorof iku wangel. Mergo sifatnya apalan, paham enggak? Ah iku kudu mau iling-iling terus, gak oleh lali. Ya manduk cah luwe kan ya piye ya. Aku ya. Tapi ya iki kamu ngene. Marawiyah mongko ora bisa seger sapa man min atosihi saking ketelake man. Wis menjelang mati iku jek disiksa mbek pangeran ya telu iku mau diiling-iling. Matine ino, perasaane super luwe, perasaane super ngelak. Wis mati tenan saiki. Wa amallati anapun utawi tatrapan tusibuhu kang bakal mekenani apa allati ing man fi qabri ing dalam jero kuburane man. Iku fal ula mongko utawi kang pertama iku yadhiku yen to rupek alaihi ing atase man apa al qabru kubur hatta takhtalifa hingga pisah-pisah apa adlauhu pira-pira balung igane man. Dia akan terhimpit oleh bumi di mana dia ditanam sampai belumi remuk. Wasaniatu tekang kaping pindho iku yuqadu bakal den urupke. Iku yuqadu bakal den urupake alih ing atase man apa al-qabru kuburan. Apa al-qabru kuburane man, apa al-qabru kuburane man apane naron genine. Wis diremuk dibakar ning jero kuburan. Ya taqallabu nuli molak-malik sapa man alal jamri ing atase pira-pira mawa lailan ing dalem wayah wengi. Jamri iku isim jamak mufrate jamrah alal jamri ing atase pira-pira mawa lailan ing dalem wayah wengi wa naharon lan raino. Sampai kiamat setiap hari dia hanya akan mengalami situasi itu. Dalam kondisi terus dihimpit, utuh dihimpit maneh, dibakar terus siang malam akan selalu ia alami seperti itu.
Wasalisatu te kang kaping 3 iku yusallatu bakal den paringi kekuasaan alihi ing atase man fi qabri ing dalam kuburane man apa su'banun ula ismuhu kang utawi jenenge Su'ban iku asyuja'ul aqra aran syuja'ul aqra ainahu kang utawi mripate iki jeneng gak usah dimanani nek syuja'i maknane apa kendel lek aqra maknane petak gundul polos asyuja'ul aqra ya ainahu kang utawi mripat lorone Su'ban iku minanari saking geni wa adfaruhu ta pira-pira kukune Su'ban iku min hadidin saking wesi kullu dhufrin utawi saben-saben kuku iku masiratu yaumin pelakon sedina. Wah, artine dawa-dawa iku lek mok turut iku sedina kamu baru cukup. Nurut apa jenenge dawane kuku iki. Yukallimu haling gunemi Su'ban al mayyita ing mengkono mayit yakni man tahawana utawa mutahawin bisalah wau fayaqulu nuli ngucap Su'ban ana syuja al aqra ana utawi ingsun iku asyuja'u al aqra'u aran ulo suja'il aqra. Kenalan, Bro. Kenalan kan saudara, teman nih. Iki teman tenan iki sampai kiamat iki masalahe. Kanca tenan iki wis mbatur ya awakmu. Mohon diingat-ingat nama saya Suja'il Aqra. Tapi wasautuhu utawi suarane Su'ban utawa Suja'il Aqra iku mithlur ra'di ngumpamani bledek al-qasifi kang banter. Cuma permasalahannya suaranya kayak bledek. Wes neng pinggir kuping muni ya. Motone geni. Piye? Bar tenan iki wesane. Lagi bar tenan. Yaqulu haling ngucap Su'ban amaroni perintah ing ingsun. Amaroni harokate ya. Amaroni perintah ing ingsun sapa Allah an adribaka ingin to mukuli ingsun ing sira ala tadyi'i salati subhi. Krono niyak-niyakake salat subuh ila tulu isyamsi tumeka metune srengenge. Aku diutus pangeran nyiksa awakmu mergo kowe ora subuhan, Bro. Wa adribaka lan bakal mukuli ingsun ing sira ala tadyi'i salati dhuhri ing atase niyak-niyakake salat dhuhur ilal asri tumeka asar. Aku ya ditugasi ngaploki awakmu mergo kowe gak zuhuran. Wa adribaka lan yen to mukul ingsun ing sira ala tadyi'i salatil asri krana penake aili ajli krana niyak-niyake salat asar ilal maghribi tumeka maghrib. Wa adribaka harokate ya bae tok sing diharokati. Mergo sak Indonesia iku angger santri mesti apal kambek dzoroba yadribu, paham ora? Sak Indonesia dzoroba yadribu iku mesti apal. Padha kambek mesti apal kambek nasara yansuru. Wis mesti apal sa Indonesia. Alima ya'lamu wis mesti ngerti kabeh kuwi. Jadi untuk menghemat ballpoint sing diharokati mek bae tok ae. Nek kula kan mboten patek pulpenan saniki kan wis musek tok. Maleta deh saiki. Ada an adribaka nanti mau hilang sampean. Kira-kira dorobe 1000. Wa adribaka ala tadyi salatil asri ilal maghrib wa adribaka lan yen to mukul sapa ingsun ing sira ala tadyi salatil maghribi krana niyake salat maghrib ilal isya wa adribaka lan mukul ingsun ing sira ala tadyi salatil isya krana niyake salat isya ila tuluil fajri tumeka metune fajar fagullama dharaba mongko semangsane mukul Su'ban dharbatan kelawan sak bukulan ya ghusu mongko ambles sapa man utawa mayit fil ardi ing dalem bumi sabaina ing dalem 70 apane dhira'e utawa lengene. Berarti sekitar 35 meter. Setiap kali pukulan iku kamu tambah jeru. Sekitar 35 meter. Terus bajabut neh gapuk neh. Mendelep neh gapuk neh. Wis ditelatenono sesuk. Mungkin kamu santai ae wis. Ngono iki modin ya mentolo ngomong ini. Pak Mayit sampean sing tenang, mangke nek diparani kalih malaikat kalih, kok iso ngomong kon tenang ya? Piye modeni karepe? Jan modeni sok tatak. Lah padahal fakullama dzaraba dzarbatan yaghusu fil ardi 70 dhira.
fala yazalu mongko ora gingsir sapa mayit utawa man fil ardi ing dalem bumi iku muazzaban den siksa ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamah. Naudzubillah min adzabil qabri. Wis naudzubillah aja sampe awake dhewe ora nyaman, ora aman, ora tenang nalika ning kuburan. Muga-muga selamat kabeh nalika ning kuburan. Wis iku nang kubur ya. Urung mari iki urung kiamat iki, Bro. Urung kiamat iki. Bahaya tenan pancen gak salat iki. Wa ammalati ana pun utawi barang tusibuhu kang bakal mengenani apa allati ing man tahawan indal huruji nalika metu minal qabri saking kubur fi mauqifil qiyamati ing dalem pelayanan kiamah iku fasyiddatul hisabi mongko aboting katiti priksane amal iku fasyiddatul hisabi mongko abote katiti priksane amal la sing paling naudzubillah wa sukhtu rabbi lan bendune pangeran. Azab berikutnya ketika kamu keluar bedungul ndasmu kuwi mesti hisab rawat dan yang paling parah adalah Allah taala duka mbek wong-wong sing ora salat, ora nglakoni salat. Wadukhulun nari lan manjing neraka. Wadukhulun nari lan manjing neraka. Ditambahi malih wa fi riwayatin. Wis ya, lek mlebu neraka wis mesti wong Allah taala duka berarti berakhir di mana itu? Wis ora usah diterangne iku wis mesti to ya, wong wis inden kok kuwi. Lah, gak inden piye? Kaya aku saiki. Kula niku sakniki inden asline, tapi duka nggih, sida napa mboten. Kula niku mboten ngerti lek niki wayahe rutinan tanggal niki. Lho saestu kula niku mboten ngertos nek tanggal niki niku tanggale rutinan. Kula niku hitungan kula niku jek liburan gitu. Aku pengen jalan-jalan. Lah kok ora dibisiki? Anu Gus ngapunten, tanggal 6 niku rutinan. Payo. Kan wis diulang tahun nih, mestine wis gak ngajineno aku. Mboten ngaos bae aku langsung piye gak sedo liburan ngene iki. Mesane bocah-bocah lho lah aku wis bangga gak semangat ae. Cacah lho mesane wae liburan celuk kono rene kon bengak-bengok. Wah aku wis ngene iki lah aku. Bangga. Ya bangga gak jelas ngene iki.